Panipun senes patine Sengkuni, nggih. Oh. Mangono. Nggih, ampun gerak-gerak ngoten Aku ora kena ngamuk ngajar para Kurawa. Muteng-muteng sing jenenge Patih Harya Sengkuni mboten saged. Paduka menika sampun sepuh. Pinarak nggih to, pinarak. Wong sabar niku kekasihing Gusti. Nggih, kek kosik to, kosik. Lenggah sik, lenggah. Mumet kowe mendhe. Nggih. Pangling ora karo aku. Mboten. Sapa? Koko Prabu. Sapa? Hangkling Darma. Lho. Gak bahaya ta iki. Keduren, ngene lho Bresrawa. Kowe iki ala tanpa rupa ki anak ratu. Ya. Wong tuamu ki Narendra Gung Binetara, Prabu Salyapati ingkang ngrenggani ana ing negara Madras utawa ing negara Mandaraka. Apa kira-kira pantes? Ing atase wong tuamu kabare Ripalungguhan iki nembe nandhang ruga, nembe nandhang gerah. Lah kok anake malah dem-deman turut ndalam mbele kirik kaya ngono kuwi. Kowe tak kandhani ya. Angger malam Minggu mlumpuk ning prapatan mbele kirik wong ya teka. Nggo ngunjuk kemawon. Kosik perkara ngombe kosik. Kowe tak elekke kuwi yen kena, yen ora ya mbuya dadi apa? Mbuya apa? Kowe tak kandhani ya. Wong ngombe kuwi ya, wong ngunjuk kuwi. Wong ngunjuk kuwi lamun tok entek sak gelas kuwi candrane kaya Eka Patmosari. Eka Prasetyo. Patmosari. Iki kancaku kuwi ora. Eka Patmosari, Eka ki siji, Patmo ki kembang sari wis ngarani. Wong ngombe kok entuk sak gelas, kuwi candrane kaya kembang sing lagi megar. Sekuntum mawar merah yang kau berikan kepadaku. Kosek to, kosek. Di malam itu. Tak blinteng lho kowe, meneng lho. Malah. Wong kuwi entuk sak gelas padha karo Eka Patmosari, kembang sing lagi megar. Kowe ngombe sak gelas kok ora leren nganti tanduk dadi 2 gelas. Kuwi candrane kaya Dwi Amartani, tegese omben-ombenmu mau rata sak randuning badan. Ya. Entuk 2 gelas kowe ora gelem mandhek parandene tambah meneh dadi 3 gelas, kuwi candrane kaya Tri Kawula Busana. Tri kuwi 3, kawula ki batur, busana kuwi sandangan. Kaya batur sing nganggo sandangane juragane ngilang-ngilo guyang-guyu ning ngarep kaca. Maktum lah. Heeh ngono kuwi. Angger karo juragane diwenehi daster anyar ngilang-ngilo. Nggih, mun. Tiwas kula cablek bokonge, yaene kok wis tangi. Yaene kok wis mateng, Mbak Itum ora. Ha kuwi Tri Kawula Busana entek 3 gelas. 3 gelas ora mandeg dadi 4 gelas, candrane kaya catur wanara rukem. Catur kuwi 4, wanara kuwi kethek, rukem ki wowoan. Candrane kaya kethek sing rebutan wowoan ting cruwit ninggal tata krama, bengak-bengok ning dalan, guyang-guyu dhewe, nangis dhewe, ngamuk misuwe ya ora leren, ning lamun to dirogoi dompete ya sik krasa ngono kuwi. Ngono kuwi wonge ya enek lho ngono kuwi model ngono kuwi. Kuwi catur wanara rukem. Entuk 4 gelas ora mandeg dadi 5 gelas, candrane kaya Panca Surapanggah. Panca kuwi 5, Surawani, panggah tegese tetep wani karo sapa wae. Ya, wani karo sapa wae. Mongko omben-omben sing kok ombe kuwi disumet wae murup. Kok iso ndok lebokke ana ing ususmu ki karepmu piye? Apa kuwi oplosane kuwi?
Menika topi miring kula campur jiyo kalih pertalit. Salah pertalit ya katut. Nggih. Men saya murup makantar-kantar. Aku mung tutur-tutur. Ora suwe lawase. Ngibarate mampir ngombe. Yen kula ngombe kok mang seneni. Ngibarate kowe iso bakal ngunduh waing panggawe ya merga saka tanduramu dhewe. Ya, terus awangen to. Para kawula padha prihatin, Sentana Praja Mandara kabeh padha nandhang sungkawa ngrasake panandhange ingkang Rama ing nandhang raga parandene anake lanang tek malah jingkrak-jingkrak. Kaya ngono kuwi njur kautamanmu iki jiwa kasatriyanmu mapan ana ngendi? Dipikir. Sumangkahang grosro sasumbar lendo keter bumi kunjing kumaludo kuntur ketut umup kang doloni pun rampung sampean le pengajian. Amen wis rampung le tutur-tutur. Mejang kaya dalang. Mulang kaya guru. Apa sampeyan ki apik-apike wong? Apa sampeyan ki wong sing tanpa duwe dosa? Apa kula manganggep ora ngerti sejarahe Kresna? Kresna ki apik nalika dadi Ratu Ndarawati. Ning jaman Narayana biyen sampeyan piye? Apa tok anggap aku ora ngerti? Brandal sing ra enak iwake Narayana. Begal sing ra enak iwake Narayana. Sampeyan biyen ning alas wulusan ngaku dadi brandal Suragentiri, jarah rayah bandane wong pirang-pirang. Hah? Molimo mang tindake madat madon minum main maling kabeh wis mang tindake. Lah kok saiki sampeyan semuci-suci. Apa sampeyan ki wis apik-apike wong? Mang jujur kula takoni, bakul tahu kupat sing mang tengi pun pira? Bakul tahu kupat sing mang tengi pun pira? Jangkeme. Oh, yaki. Mungsuh lawas kowe, Yaki. Pejak geger karo Burisrawa. Yo, tak gendeng wak ladeni lho. Kok pateni ya mati. Lah nggih kajenge pecah. Dadi penyakit masyarakat. Masyarakat ngendi? Indonesia. Tak ketak gundul lho ya ora. Iki nadyan kaya ngopo lan kepiye anak ratu. Anak ratu kudune kene contoh nggih Pak Tuladan. Parane tumindak ora dalan. Ora trima. Ora trima apa? Sing ngatasi paduka menika Ratu Gung Binethara. Divisi Sang Hyang Wisnu. Padhake ngetengi bakul tahu kupat.
Den trima. Iki socaning rat oboring jagat Ratu Ndarawati. Ngetengi bakul kupat. Ora trima Setyaki. Ngorek-orek jenenge wong Ndarawati. Ora arik karo rasane Ratu Ndarawati. Ratu Ditis Wisnu. Aku iki lho gumun karo kowe. Ya aku matur nuwun upamane ra kok belani mbok menawa ilang kawibawanku merga iki mau diganggu karo sing jenenge Burisrawa. Nggih. Lajeng menika dipun napakaken gletak mboten eling. Kuwi wong endi kuwi? Mandaraka to. Iki lho Gustimu gletaki gotongen apa piye ngono? Nggih. Neng di. Ngiwo. Nah, rak ngono. Malah arepe nengen iki karepe. Gedeng aku malah kaca mbah indut ini malah ora. Masyarakat iki kutluk-kutluk nih ora. Ayo digelak lakune. Kenthong subuh kudu wis teka ning Talkondo. Nggih. Oning tengahing marga. Yayi Kresna arep tindak ngendi? Koko Prabu Mandura kula badhe sowan dhateng Talkondo. Aku ya bar kokono esuk mau. Kowe arep ngopo ning Talkondo? Kula nampi serat sedahan utawi undangan ingkang dipun tapak astani kalian Ratu Ngastina Sri Duryudana
ingkang wosing wigati nginggalaken sowan kula saperlu saraseyan wonten Talkanda ngrembak gerahipun Rama Prabu Mandaraka lan icalipun keris udan mas. Lho, saraseane isuk mau. Lho, undanganipun menika benjang. Surya pira? Surya 16. Kosek to. Kok 16 ora senengane. Tanggal pira undangane? Tanggal setunggal. Candra Sasi kaping 11. ora mungkin. Ora mungkin. Undangane iki esuk mau tanggal 30. Candra kaping 9. Kowe iki kleru lemu maca. Kok maca kleru Setyaki? Wonten dawuh. Undangane aturna Rakamu Mandura. Anut laguning Kurawa nguni. Patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya setyake. Nyat ngadeg ngambil sanjata. Kagyat risang kapirangu brenangkul kinempit-kempit dosa ngretnaning bawana. Kok tanggal 1? Ya si tukang walang edan. Atiwa. Malah disobek-sobek niku pripun? Layang monggo nginjuku jatah mangan malah diwek-wek ora. Iki genah dibikin nih. Dibikin niku lak dagelan sing pinter nembang nika. Kae dikin ora senengane ora senenganmu. Iki ngumpani terus to mburi. Iki genah direkadaya direkayasa. Undangane saraseane iki esuk mau tanggal 30 sasi kaping 9. Lah kok iki mau tulisane tanggal 1. Genah kowe iki arep diwirang-wirangake. Yen kowe teko ning kono, tendane wis dibongkar, panggunge wis diilangi, ngerti ora? Kecelek ning kono kuwi engko. Ora entuk hidangan apa-apa ning kono. Sing duwe omah barang wis katrem anggene lenggah. Do padha karo do ngaso ngono kuwi. Iki mesti wis digawe. Pamrih pancen dijarak menyai Kresna kuwi ora melu nekseni pirembugan sarasean esuk mau. Mula ripalungguhan iki aku njaluk kanthi banget milanono aku. Dadi menapa aku milanono. Aku Lilanono, aku kongkonen. Yen sing ngongkon kuwi Wisnu, aku ora bakal nampa dosa. Kengken pripun? Kongkonen nyuwek cangkeme Sengkuni. Sengkuni mau ning pasamuan rembukan, jarene iki mengko kudu nganggo swara akeh, nganggo voting ngono kae. Ya mesti wae voting menang wong ning kono kene Kurawa tok. Mula aku ora bisa nampa, ora bisa trima yen nganti adikku si kembar kemanikan aku lo sedewa didakwa nyidra anane keris dan mas aku sing ora trima. Mula aku perintahan, aku mbayar kowe ya gelem waton kowe gelem perintah sing surasane Koko Prabu Mandura, ngono. Kula nuwun tulung platuri nyuwek cangkeme Sengkuni. Kowe gelem muni ngono, aku kelangan dhuwit pira ae gelem. Perintahan. Saiki aku perintahan menawi mekaten kula badhe nyuwun tulung. Lah dalah modyan. Modar wis ngene. Piye Yai, piye? Menawi kula nyuwun tulung dumateng Paduka Koko Prabu Mandura menapa kersa? Mesti gelem. Aku mesti gelem. Menawi kersa nyuwun tulung kanthi sanget. Lah dialah suwek cangkemmu. Kula nyuwun dumateng Koko Prabu Mandura. Iya, budal aku dina iki. Laturi kondur dateng Mandura. Gak salah ta? Gak salah. Gak. Tak printen dasur. Gak salah ta? Kongkonen aku nyuwek cangkeme Sengkuni. Mboten saged. Kok ora iso? Dalu menika lampanipun senes patine Sengkuni, nggih. Oh. Mangono. Nggih, ampun gerak-gerak wonten aku ora kena ngamuk ngajar para Kurawa.
Muteng-muteng sing jenenge Patih Haryo Senguni mboten saged. Paduka menika sampun sepuh. Pinarak niki to, pinarak. Wong sabar niku kekasihing Gusti, nggih. Wong niku menawi sampun ngulinakaken budidaya ngreh kesabaran, mongko piyayinipun sampun sepuh niki mangke saged endo saking pinten-pinten sesakit, duka menika ludira inggil, duka menika sesakit ingkang naminipun lambung, menika sedaya saged sumingkir malah ageng-agengipun. Saru, sabar. Sabar. Aku rak nyuwek cangkeme Senguni. Mboten saged, mboten saged. Kedah kundur dhateng Mandura. Nggih. Awit wonten paribasan. Lho, sinten menika? Endi? Nika. Kala Dewa Narpati duwe naris para Kresna. Prabu Mandura. Apa Kyai? Kok mboten ngangge rentah-rentah. Apa dicocokne karo biayane no. Lha sambatan ini rasa rentah-rentah ora. Nek mboten rentah-rentah mboten sesek mangke kanca-kanca do tilem. Ora. Iki Janaka Dipurbawasesa iki. Nggih. Klaturi kendel rumiyin Koko Prabu ngagungaken ing reh kesabaran Arjuna. Wonten timbalan ing ngadawu. Bekti kula katur Koko Prabu Ndarawati. Ndak tampa. Koko Prabu Mandura sungkem kula katur. Ya, ndak tampa. Ngaturaken kawilujengan Kakang Mas. Iya. Tiyaki ndak tampa. Kok sumengka pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semuning Gimbol Wigati? Arep tindak ngendi Yai? Inggih. Nyuwun pangestu kula badhe tumuju dumateng Sawu Jajar. Nggone adimu Nakula. Nggih. Perlune Badhe ngadili dumateng Nakula. Badhe kula rangket, badhe kula lebetaken wonten ing pakunjaran. Dosane apa Nakula? Karana satriya kembar Nakula lan Sadewa kala wau wani murang tata nyidra wontenipun keris Kyai Udan Mas. Sing kandha lamun ta sing nyidra Udan Mas ki cah kembar sapa? Sedaya para lenggah ing pasamuan Takandha. Ing antarane Sang Mahatma Bisma, Bapa Durna, Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu ing Awangga sedaya paring dawuh nunggal swanten kados mekaten. Pramila kula mboten trimah nyuwun pamit badhe ngajar adi kula dhateng Sawu Jajar dene samangke. kosek ta kosek lungguh kene lho. Kene lho rokokan kene sik. Kok urung-urung karep lunga ora. Kena tak arani bacok-bacok landhesan Dengkul. sing dibacok tugel Dengkule katut tatas. Siadi kuwi dudu wong Pitak pejaraan. dudu wong Saudon saurupan. nanging titise Sanghyang Sapa? nutukne ora apal iki lho. Wisnu. Lho Wisnu jare ning kowe. Wisnu menika binlah panitisipun dumateng kula lan Yaya Arjuna. Ngibarate kembang lan Sarine, ya sarine. geni Lan urupe. nah ngono kuwi. Nerusne ora apal. Ora ngewangi no. Ora ngewangi dak ora. Dak ora. Kowe kuwi lak ya iso mikir, watake si Nakula Sedewa ki piye? Apa kae wong seneng negara? Mboten. Apa seneng ngapusi? Mboten. Seneng colong jupuk? Mboten. Yen kira-kira wani nyolong keris Udan Mas ki ketemu nalar apa ora?
Mboten. Lah yen ngono karo kok adili kira-kira sing kleru sapa? Lah nggih menika to. Padha monggo biyen tak dadi bakul sate ciptoning. Mboten bakul sate, mboten bakul sate. Begawan ciptoning Mintaraga niku lho wonten Indra kira bakul sate ora. Lah kae enak kok bakul sate ciptoning enak ora ukur kae. Benten ya kalih menika. Wah, kemeruh ora. Dipikir ngono kuwi. Nuwun sewu. Apa? Janaka menika tanpa beda kalian Jemparing. Kok Jemparing? Gumantung ingkang lepasaken. Tegese ibaratipun Jemparing kula kalian Eyang Bisma dipun lepasaken supados ngajar dumateng Nakula lan Sadiwa. Menawi Jemparing ingkang limprah menika kedah bangun miturut kalian pangincering tiyang kala wau. Yen kowe karo Jemparing meksa Beda. yen Jemparing kae ora duwe Nalar. yen kowe Duwe pamikir, duwe akal, nggih ngulir budi ngulur alam mikir. Kudune kabeh dipikir akon berusaha mangkat kaya urip bae karep piye? Janaka. Oh, Janaka. ya golek nggen liya ya kana ya. Aja ngalih kancaku sapa ngalih ora. Ora senengane. Kene ae dak ora. Jenengane kaya wong ujar. Yo jar wae, lungone sik 8 dina kas ya ora. Ya. Yen kowe iki kudune iso mikir, Inggih, satriya menika hambekipun bawa leksana tegesipun ora kena nglincati sabda sing wis kamedhar. mongko satriya menika kedah iya yen ora ya ora. Mongko kula sampun sagah wonten ngarsanipun Hyang Bisma badhe ngrangket Yayi Kembar. King menapa sak mangke kula badhe mblenjani janji. Mula sadurunge nyaguwe iki dipenggalih kanthi Wening. Tilem to jenengan? Tilem. Mayut ngono aku ora. Sak setelan malah mayut ora. Lah Setyaki nganyelne mung ngantuke malah dibiti ora senengane. Kudu dipikir kanthi wening ngono. Ora kok njur grusa-grusu. Sing tak aturake ngarep mau ibarate kembang lan sarine, geni lan urupe. Hyang Wisnu dibelah panitise marang Natandrawati kelawan Yayi Arjuna, ya. Wisnu ki dewane kabagyan awas weruh sadurunge winarah duwe pambekan ya kuwi Waskita. Ning ya gene kawaskitanmu tek ora kok empake iki karepmu piye? Arjuna ki tegese kuwi banyu sing bening. Kowe iki saben-saben ketok kudune weh perbawa bening nentremke kahanan ora kok malah gawe kisruh kaya ngono kuwi. Yen duwe jeneng Arjuna ora iso nglungguhi jeneng Arjuna, kowe jeneng Sulama wae kowe iki. Elah, pun melek wis. Pun mboten ngantuk. Ora aku. Arjuna nek Janaka iki saka tembung zanah. Janah iki tegese Suryanto. Surga. Malah dalang cong wae ndut kuwi Suryanto ora. Wah. Janah iki surga ngono. Malah kaya ngono. Mula ya ora ariken nalarmu glejan pikirmu wong bagus merga kabeh tumindakmu iki mengko bakali ana unduh-unduhane yen kowe tega mentala karo adimu. Iki mengko tan wurunga apa kira-kira Yayi Puntadewa Kendel, Yayi Werkudara Kendel apa kira-kira kowe wani karo Yayi Werkudara merga kabeh mau Janaka, Arjuna. Arjuna, kowe ning endi? Arjuna, Mriko lho, tengen mriko lho. Ora ana to mau. Jenengan makyut mesti ora. Tak kira ngiwa ora. Nengen. Wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Banjur saiki kula badhe ngawat-ngawati Koko Prabu Mandura kondur kemawon dateng negari Mandura. lho, nek Bali. Aku mumpung wis murup lho iki wisan iki. Wis gayeng lho iki. Malah kon mulai iki piye? Mboten kedah kondur miyen iki. Menika mangke menawi jenengan jedal jedul iku nganti padang ra iso bar. Setyaki ayo ngawat-ngawati laku. Pun nggih ora.
neng kasatriyan Sawu Jajar. Aku mung bakal ngendhake dawuhe utusaning Gusti ingkang pungkasan ingkang surasane. Sok sapa menungso sing gelem nyambung talining kekadangan lan paseduluran ing kono bakal dijembarke rejekine, dipanjangke umure, dawane umur kebak ing rek barokah tanpa beda kaya Mbah Marijo ngono. Wong nek seneng dana driyah dana rasa nanggap wayang nyenengke tangga teparung ngene iki ganjarane ora ukur. Ora ukur. Coba wong pira wae sing entuk ganjaran. Iki malah kaya wong limbukan ngene caramu ngono ora. Dawe utusane pangeran mau lho. Lah iya. Panjange umure. Syukur to yen Antasena gelem tilik karo wong tuwa ning Sawu Jajar kene. Bagas waras yo, balik. Seger kewarasan ado saka lelara syukur. Ngene lho. Anane aku teko kene kejaba aku iki tilik kayuanane Pak Lik. Nakula aku bakal nyara widekake bab pangimpen. Ngimpi nggih. Ngimpi sing piye? Lah ya iki sing bakal tak suwunake prisa. Nalika malem Jemuah Kliwon aku ki turu mongko sadurunge aku makler turu ki janjane aku urung ngimpi. Sik balenono pisan Kas. Malem Jemuah Kliwon ora ning TBS to? Ora. Aku turu ana omah. Sadurunge aku ki makler turu ki janjane ora ngimpi. Nah, kowe kaya wayang ya ora seneng. Lah rumah samu apa kethek ogleng apa wayang. Lah, makler aku terus turu ki ngimpi. Aku tak nyuwun prisa. Ngimpi ki apa? Ngimpi ki kembange wong turu. Ana sing mastani ya kuwi yen nitik saka wancine iki ana 3. Titiyoni, Gandayani, Yoni Medyun. Udu. Puspa tajem. Rungono sik to. Titiyoni, Gandayani, Puspa tajem. Ning ngimpi uga dipérang dadi Kacakrabawa, Kasudarsana, Kawasita lan Kaduradase. Kacakrabawa ki upamane awan ki mbayangke, wah aku nek kangen men ya karo sinden Umi. Aku kok pengen pethuk, urung nganti ketemu sakjroning ngimpi rumangsane wis ngeloni Umi, ngono kuwi. Iki jenenge Kacakrabawa sing diangen-angen nalika urung turu banjur dumadi ana ing sakjroning pangimpen. Kacakrabawa. Terus Kasudarsana kuwi conto utawa patuladan. Terus Kawasita utawa Kawarsita. Kawarsita tegese gaipe pangeran. Gaipe pangeran utawa wangsite dewa. Pamane yen bakal ana wujude Wahyu tumurun ana ing madyaning wana Krendawahana jenenge Wahyu Cakraningrat ya bakal ana Wahyu tumurun temenanan. Banjur yen Kaduradase bengi ngimpi awan kedadean. Titiyoni kuwi ngimpi wanci sore wiwit jam 09.00 nganti jam 12. Kuwi ora ana maknane apa-apa, mung kuwi ya kuwi mergo dayane wong sing ra gelem tirakat, ra gelem prihatin sik sore wis ngantuk. Titiyoni jam 09.00 nganti jam 12. Terus Gandayani jam 12 nganti jam 2. Kuwi ora ana dayane apa-apa. Sing mandi, sing sok-sok metu dayane Puspa Tajem. Kuwi jam 2 nganti tekan Biar Padang. Kuwi sok-sok gedhe dayane. Nah, nalika aku nglilir barengi karo Jago Kluruk. Aku metu saka ing omah, aku weruh srengenge meh wae jumudul ing jagat wetan wis abang branang. Meh rahina semu Banghyang Haruna kabinetraning uga rapuh.
Uga rapuh iki tegese mata sing abang, mata sing merah. Ora kok ora upamane kaya. Anggo rapuh, ngono kuwi terus lir wuwuse bini panca. Kowe iki kleru nerangke. Wini panca. Oh, wini. Wini panca iki tegese suling. Kaya dadi suarane manuk nganti kaya suling. Lah, biar padang aku ngimpi rumangsaku kasatriyan Sawu Jajar kene ke taman banjir bandang nganti panjenenganmu kombak kumbul ana sajroning banjir kuwi mau. Ya nadyanto yen lamun to di gerba iki tinemu ning puspa tajem ning muga-muga jumbuh karo pangandikane paman. Sak nakula lamun to iki mung kembange wong turu ning tak suwun sing ati-ati, sing ati-ati. Tur dina iki nganti 7 dina ing ngarep Antasena tak mapan ana ning kene tak nginep ning kene. Rasaku mung sumelang lan kuwatir yen nganti ngono apa-apa aku ki semelang. Rasaku kaya ninggal bayi pinggir blombang nyawang kahanane paman aku lho kaya ngene. Pamedaring warsitaning ati